akhirnya sampai di spot keplok ya. Spot keplok ini di hutan-hutan jati ini. Jadi dari mana itu seputar hutan jati ini sudah dikelilingi spot mancing semua. Dari sini ya, ini kanan hutan ini sudah spot juga. Terus nanti sampai sana-sana boleh, sampai sana-sana itu sampai keliling hutan-hutan itu semua itu sudah spot mancing semua. Jadi sangat luas banget. Tapi karena kemarin itu di sini saya cuma ngetes, saya belum mencoba mancing yang serius di sini ya. Jadi untuk saat ini saya tetap mau mencoba tes spot lagi di sini. Karena kemarin itu kan belum sempat ya, belum jadi mancing. Saya penasaran apakah di sini itu untuk ikan-ikan itu juga banyak, kita juga belum tahu. Tapi ya memang harus dicoba, bolo. Memang harus dicoba. Memang harus hati-hati ya. Wah ini ya rada rengget, medune rekoso banget, bolo. Ini rada rengget iki ya. Nah, kita coba mancing di sini dulu ya. Coba mancing di sini dulu. Nanti kalau misalnya haup, kita lanjut. Coba ya, coba neng kene iki sik, bolo. Saya itu penasaran lah, enaknya nyoba di sini dulu, rada adem bolo kene iki. Rada adem kene iki. Nyoba mancing neng kene ya. Nek kemarin kan aku mancing neng kono kuwi. Neng kono kuwi, tapi kan belum serius. Lah saiki tak coba sik mancing neng kene. Yo sak jam 2 jam nek kira-kira sak jam ora mangan yo pindah ngono ae lah, kok repot-repot. Wis mancing sik neng kene nyoba. Oke bolo, karena saya nggak bawa cacing, lupa tadi lali bos, lali orang gawa cacing. Ternyata sing do oleh nilaki nganggo niki cacing. Lah kuwi gek nganggo pelet tok bolo mau. Pelet we turan wingi pelet mambu. Jadi itu kok ngene iki sak jam iki bolo. Aku mau tes spot nang kene sak jam. Masalah ya orang gawa cacing, sing do gawa cacing kuwi iki ya etuke nila gede-gede bolo nang kene. Nggo cacing, aku ki lali mau sing jelas. Wis ngono pindah sik ya, pindah lokasi. Oke, bolo. Pindah nih ya. Masalah iki wae cilik-cilik banget, ora nek sing gede. Pokoke adventure. Ning hati-hati nek nang daerah kene iki. Biawak tok, biawake gede-gede banget. Ora nek info dikuku. Lagi kan macam-macam jalan iki. Nek ngulon, metune kene iki. Kuwi ngulon. Nang idul iki ngidul. Tapi kok sepote sing akeh ngulon ya. Lah saiki ngulon sik wae, ngulon nuruti jalan kuwi ya. Ngulon iki golek sing ngono lah.
Iki sing spot kulon alas iki bolo. Kowe nek nggo nyobok jos banget kene iki. Nyobok lumutan sing jelas. Tuh, jos oh. Iki nek sing kolor kono kae iki liwate sing nggon cabang mau lho sadurunge nggon apa pakan-pakan apa kae mau. Kuwi. Iki keplok ki urute sekang anu ki lho. Sing lore kan duet. Dadi iki anu lho iki sing jelas posisine ki dul duet iki posisine. Sing penting kowe manut karo dalan kuleh kumlaku mau ya teko kene iki nggone. Enak banget nek kowe seneng nyobok anu lumutan jos, nek peletan mbuh. Tapi engko ya iso nyoba lah, iso nyoba nganggo pelet ya. Asale nek kuwi sing mancing sing anu sateh banget. Lho. Iki serompotan tok iki. Serompotan tok iki nggo iwak tok iki mesti iki. Lho. Delon iki. Kae serompotan tok iki nggo iwak tok. Piye, Lek? Piye, Lek? Anu ora, haup ora? Haup wis tok akeh urung? Wis kebak orange? Wis kebak gelo jare. Ning ya ora mungkin nyepil ning tengah-tengah kono kae lho. Sing jelas iki lho. Iki bagus banget nggone. Lho, kae deloken kae, lho. Kandhane kok iwak tok lho sak tampah-tampah ngono kae deloken kae. Lho. Kandhane kok kuwi asline ket mau ngono kuwi apa aku agek teko ngono kuwi? Lho. Kok ngono kok agek pas di syuting nyendal apa ora nyenengi lho. Kuwi lho. Makane rene oh. Wah, tenang banget bolo. Tapi mbuh kuwi wong-wong kuwi akeh tapi pite kok renek do nang ngendi ra mudeng. Sing jelas ya seneng kono-kono lor kono kaya lha kae. Oh, rene niku anu ngampul lho, pite do nang kono kae, delon. Pite do nang kono. Rene do ngampul. Kae wak tok kae, sing jelas. Tak dudu ya nek misale arep tingkring tak golek enggon. Nek kene ora cocok nggo tingkring, ora cocok nggo pelet, nggo cacing ora cocok nek kene. Kene arang sing jero bolo. Nah, saiki tak golek enggon kidul kono kae ya, mubeng kono wis tak lakonane mubeng kono. Oh, jajal ya. Pokoke kene iki wong banget. Sing nek ra salah kono kae iki anu bolong grasak iki kono kae ya. Kono kae grasak. Oh iya iki urute jembatan Kemukus. Lah kuwi Gunung Kemukus ketok kok kene lho, berarti iki grasak iki grasak. Grasak kene iki ya isine Karangbatok bolo. Kae jembatan Gunung Kemukus wae ketok kok kene kae. Lho sing sanggon mau iwak tok. Loh. Iki posisine yo ngene iki. Ora nek nggon jero. Nek kowe peletan cacingan tak kira yo ndak haup. Kene iki jane nggone adem bolo. Iki tapi yo rata-rata yo cetek. Wah, kene iki nggone adem banget. Wah, kene iki cuma ya kuwi. Kene iki cetek banget. Ora nek nggon jero. Ning sing jenenge iwak bolo kuwi ora gagas jero utawa cetek iki ora gagas. Nek dasare iwak iki haup ya haup. Ya kene iki kowe milih iki asate sapole iki wis dodik lure jagung iki. Iki wis udah akeh iki. Ya, jalan-jalan ya. Jalan-jalan golek nggon enak. Golek nggon adem. Kene iki jane adem. Tapi ya mbuh iwake ana apa ora. Oh, kene iki adem bolo. Adem pol.
Cuma nek nggo tingkring empoh. Ora dadi ketoke. Ya toh? Nggone adem banget toh. Yo. Kono kae. Nah, iki ketoke nek nang kene daerah kene ra dadi bolong nggo tingkring ra dadi kene iki. Nek nggone nu adem banget. Tapi kan yo ora cukup nggon adem. Mesinnya wong mancing kan golek iwak. Golek ana golek santai tok ya ora dadi. Jane sing penting dipangan ngono wis seneng. Kene iki tengok-tengok penak pun. Lho tengok-tengok nang kene iki penak banget. Tapi nggone cethek. Ora dadi. Ya toh. Jane nek rada nengah sithikno ya nggone jero asline. Cuma nek kene dienggo mancing ora dadi, dienggo mancing apa jenenge? Tingkring. Renek wae kene iki. Oke, Bolo. Kita pindah ke spot lain ya. Kita pindah ke spot lain. Permasalahannya ngene Bolo. Kene ora ana sing nggon jero sama sekali. Sing potensi jero ki ya mung sing pertama aku nyoba mau kuwi genah jero-jero, cuma aja lali nggawa cacing, syukur cacing bayem. Masalahe pelet ki jan sing teko ki mung putihan karo nonong Bolo. Masalahe aku ora ngerti persise. Nah, saiki pindah-pindah nang spot sing kira-kira etan, mbok menawa ana sing jero, ya ta. Wis pokoke sing penting ikuti wae videoku adventure neng alas kepok, alas kepok iki Bolo. Kene ra dadi Bolo kepok. Masalah burung kuat kok ahli apa golek tinggal rada lho. Tinggal jero ki yang keluar kono mau. Kita apa saiki aku nang golek nggon sing enak kita jalan mau mereka golek jalan itu jadi nyuruh sini lagi dengan panci motor tapi yang paling dekat saya ngerti pakainya
Oke, tak golek enggon ya. Pokoke sing penting jalan ngono ae lah. Lagi sepat sing kidul bolo. Kidul kang niki nek arep golek adem nek misale awan, nek kene iki golek adem. Ing kene iki ya kon nyopo nek iki kon pingkring ketok ya ora dadi masalah posisine ketek bolo. Ini nang kene iki sak sing mancing. Nang kene ora sak akeh kulon mau ya. Iki senek sing mancing nyobok kan masih kae lho. Itu teh nang kene yo anu bae. Kayak gini pingkring jane nggone adul banget bolo ning ketoke kaya kurang potensi. Pingkring masalah nggone ora patek yo. Ning penak adem. Kene iki ketoke ya rada jero iki. Meter enek iki kan misale kan rada panjang sing pampas setengah kuwi kene iki kok nanjak sampai iki. Jane asline kok keluar mau ya posisine kono mau penak jeri. Saya ketoke pereng-perengan ngono kuwi ketoke jane yo nggon seru kono kene yo nggon jati-jati mau ketoke sing idul. Aku masalah ning kene ya sik pisan bolo dadi ku ngerti posisine dalane ngendi nu ngerti. Iki mah kan golek-golek ya golek-golek dalan. Mbah pemasalah bagian tuh. Iya ya ora mudeng sing jelas kene iki. Nek nggo pingkring kene iki ya enak. Adem cuma kurang jero. Nek sing nggon jero kono kae lho, kae ya sing etan kae ya nek pingkring madhep rene kuwi, madhep rene enek. Cuma kan dalane kono kuwi liwat ngendi kan aku yo ngerti. Kae enak kae. Lho iki tak ubengi ya. Lho kene iki. Penak pol jane. Nggone adem. Wah, nggone sahdu banget. Cuma anu bekas sawah dadi ora patek jeruk ketoke. Nggone ora penak. Nek masalah wae ya mbuh kudu ngerti aku. Tapi kene iki nek nggo nyobok jos banget iki. Blusukan ya. Wah. Nah. Oh, iki bang. Tembusnya mau apa loh? Aku neng kono mau, tembusnya kono mau. Enggak nih rapatek jero juga. Rapatek jero. Tak jajal kene ya. Iki ya ora ketang semeter ya nek yae. Syukur ya mangane wedine ora ya wis ngono ae lah. Oke bolo. Sepot kene iki isine putihan tok. Putihan akeh banget. Gitu. Nek sing request putihan akeh ngendi ya kene iki. Masalah iki arep udan bolo, arep udan dadi aku ndang gage-gage Bali. Oh, aja lali. Sing arep pesen kaos kaya aku iki lho. Kuat banget bolo iki. Adem, tinggo adem ora panas. Enek ketune, lho enek ketune. Arep tinggo lho, ketut ta? Nganggo topi. Arep tinggo ning sawah, oke, tinggo mancing oke. Regane 20.000. Mek tuku loro entuk bonus 1. Entuk bonus 1. Ya engko COD-ne ning spot ngene iki ra apa-apa. Kowe pas spot ning diterke, tak terke. Sing jelas 50.000 atau 3 kok ngene iki. Lumayan. Nggih salin-salin dinggo carane nek mung duwe 1 kan ya tanggung to. Nek duwe 3 kan kena nggih gonta-ganti. Ndak dino siji dikumbah, sesuk sing sijine dinggo mancing ngono carane. Oke, ngono ae bolo.
Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberi umur panjang dan dilimpahkan rezekinya. Sampai di sini dulu, kita keliling-keliling di spot keplok. Sing jelas spot keplok tak ubengi. Ben kowe ngerti kabeh. Ben kowe ngerti kabeh tempatnya ngendi-ngendi. Ngono kuwi ya. Oke, sampai di sini dulu. Sampai jumpa di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.